cocok tenane rasane. Neng sayang iki mung siji. Apa? Mambune rodok mambu kecut. Enyek. Apa rados wae mau? Wangi cah, ambu jal. Bae. Wah. Masya Allah. Ambune kok duren lenguk. Hei ayu-ayu rupam kok Julia Perez ruwae kok iso koyo ngono to? Aja ruwae ya. Heh. Lah piye wong aku munggo mono ngomong almarhum iki ya sing sepuh-sepuh ora paham. Mudenge kan ya ruwae. Ora masalah, sepenting rezekine kandil ya. Heeh, ini penyakitnya aja nganti paringi panjang yuswa sehat selalu. Heeh, monggo Mbak Jupe menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jan kemenyek tenan iki. Kakem bapak ibu yang sampun rawo, katakan sugeng binarak kanti sekejap, sugeng pepanggian sarang terisaka nyampur sari. Harus menikah diajeng. Aje ukin derek tetengok kakem mantan kekale, mungkin terus warga engkang sakinah mawadah warohmah. Amin, Allahumma amin. Mungkin diparingi momongan engkang soleh lan soleha. Amin. Mugi-mugi endang enggal-enggal melumah dan ngobah-obah. Apa wi? Heh? Apa wi? Lah iya, sakinah mawaddah warahmah. Pinarengan putra ingkang soleh lan soleha. Iya. Yeah. Gek ndang mlumah ndang obah-obah. Nah, mlumah obah-obah. Sing mlumah iki tangane. Wong nek tangane gelem mlumah ora mumung kurep wae. Mesti ya. Rezekine iki akeh. Heeh. Wong gelem obah rezekine mesti teko. Ora mungkin ora. Barokah ya Mas. Barokah. Lah iya kenanggo ngopeni anak lan bojo. Selamat malam juga buat Mbak Inem pelayan seksi. Ya Allah. Iya, Mbak Inem. Mau laris, Mbak Inem. Laris alhamdulillah saiki dadi entuk job dadakan tanggane tukang son, tukang jaga power mbak menawa pamrek obong. Hati-hati kena kesetrum ning kono Mbak Yu. Ora masalah. Menika nuwun sewu Mbak Yu nggih, Mbak Inem. Iki sing nguri putih iki ketoke meneng-meneng deleser lho. Hati-hati iki lho. Heeh. Kok kaya unta ning nguri ngono. Pokoke bocah mambu pengkol kono iku sing hati-hati we ya. Heeh. Mas Budin juga selamat malam. Wonje semangga kadaran tetembanganipun menika jumbo kalian sasana wonten ing kalau dangan dalu punika. Kunjuk sedaya sesepuh pini sepuh dalah kadang kaneman menika nggih. Anje. Anje, semangga. Anje, niki pun aturi gethuk mawon, Je. Hah, leres semangga, sak rasa. Anje, campur sari. Gethuk parutan klapa. Sarang Mustika Production ugi Megan Audio. Saking pundi Megan, Mas? Megan menika saking Laladan ngawen rodok mambu ngalor, Mbak. Ngawen rodok mambu ngalor. Nggih, mangke tanglet piyambak alamat leresipun wonten Google Map nggih sampun wonten alhamdulillah. Sing santai, sing santai. Santai, Bro. Petuk petuk Pak Darno iki sing santai rasa gugup-gugup ae ya. Eh, sambi SMS SMS-an ngono lho ya. Mangga diajeng menika katuran gethuk. Nggih. Trisaka. Monggo-monggo Kang Mas ingkang kersa derek beksa nggih. Malah jek nyatene cantik e. Yeah.
Bi. Asale saka Tengah. Yen ora kepeto atiku.